lahiyop narkandamu lali sumber katiwasan. Watah titah sesmalan ingat leng teging cakat gelagraning bumi panuk semaning jagalanat iblis alaknat. Burung suanggonku ngetut urik lawan gustiku para bujoy lenggoro. Anggone bakal ngerangket si bawor. Yen merup bono kawan Semar Bodronoyo. Bakal tepat ini. Pedadak petuk lawan munyuk. Bleketer. Melek. Bisoto tuh jalmo moro gage ngaku sopokan dadaranmu malat. Tambuh lawan aku. Pendeta kendali soto pegawai anoman ketek-ketek uyung-uyung pendito we parat yo bajrang Bali senggono parat we apane Semar putus anak duduk kadang nanging yen mati melu kelangan parat ceto Wem belo kelawan Semar, belo kelawan puno kelawan si Bawor. Bawor mani kelawan guruku Pendito Durno. Ngolei Semar ke ngopo, bakal kaboyong. Onong merajaku, boto sarembak. Supaya nentremake kelawan prajari gustiku Prabu Jayalengkara. Nanging leh mumboyong. Kandi sorono kasar, aku ora trimo, babo arep apa. Cetho kowe mungsuh, arep kok kejar kaya manuk beranjangan kopat kapito, kaya bumbuturing naga tapak angin, leno pangin damu tatap, danamu lakon subyur, kon damu marat. Oh! Oh! Waduh! Boyo sengoroan. Oh,